Ketoprak Risma Kencoro. Mugi konjo kakung mewah putri sumamra sagung para mitra. Mugi mugi Sugeng dalu, sugeng pinanggih, kalian seni pagiban kita kerbak Risma Kuncoro. Saking dusun Trangkil, kecamatan Trangkil, Kabupaten Pati. Sasamanipun pagiban kita kerbak Risma Kuncoro. Ngapakan gambyong utawi tayuban ingkang sampun kalampah pramila yang mriki paguyuban kita kedua Risma Kuncoro menika ngepasi bersih desa utawi sedekah bumi wonten ing dusun Trangkil. Pramila para bapak, para ibu, sadaringi mahamah karya ing mriki badhe ngatenken. Lelampahan ing dalu punika. Lelampahan ing dalu menika tunduk kalian sutradara panggung kita utawi bapak panitia mendhet cariyos singkang ageng dumawah perangan. Nambi Balilo kagem carios ing dalu puniku sutradara ingkang dipun asto dening Bapak Kabul pandhapuk dening Bapak Umplung toto pangrawitan utawi pinisbe pangrawitan ingkang dipun asto dening Bapak Wit Panglihi Swarawati utawi pesinden ing dalem menika dipun asto Ibu Pesek toto pakliran Bapak Moke dekorasi ing pesta Mbak Wirno pangeprak Bapak Herdi ngangge paraga-paraga ingkang badhe makarya ing dalu punika wonten ing Gunung Bromo kembang loro sore ingkang dipun tindakaken dening Adimas Liswati Anuraga ingkang dipun tindakaken dening Pak Yanto Andikan ingkang dipun tindakaken dening Bapak Bagong Resi Luntur Jiwa ing dalu menika dipun asta dening Bapak Umplung
seniman asli saking dusun Trangkil. Wonten ing Tuban Hadipati Ronggolawe kang dipun titahaken dening Bapak Kabul karo Mentaraga ingkang dipun asta dening Ibu Sinta Tirtawati kang dipun asta Ibu Yayu. Wonten ing papringan Kebu Anabrang ingkang dipun titahaken dening Bapak Wahyudi. Wonten ing Lumajang Hadipati Nambi ingkang dipun titahaken dening Bapak Karwadijok. Patih Arya Sigit ingkang dipun titahaken dening Bapak Rumanto. Patih Noto Projo ingkang dipun titahaken dening Bapak Empet. Kadang Wandan Sari kang dipun titahaken Adi Mas Sundari. Wonten ing Mojobait Jaya Negara kang dipun titahaken dening Adi Mas Iskandar. Patih Ramapati kang dipun asta dening Bapak Trisno. Kebu Taruno ingkang dipun titahaken dening Bapak Amin Wijaya. Amben Ibu Liris Minoko Pinisepuh Ketoprak Risma Kuncoro seniman saking Kito Trangkil asli. Pelawak Utai Dagelan ingkang dipun titahaken dening Bapak Utik kalian Bapak Belotong. Mengaten para bapak para ibu, monggo kita sami amriksani ngantos titi purnaning pagelaran sandiwara Bapak Risma Kunjoro. Kula mbuktekaken kados pundi sepak terjangipun seniman seniwati ingkang badhe hamba karya. Nuwun nuwun nuwun. Gomorrah ngagung
rebut sasi ngesto bondo ngagonge sajuga sajuru-juru nyayahi karya. Sampai jumpa di video selanjutnya.
Lah,
kene apa ijo lo mas pecahne se dewi bojo nangin aja loro senak-senak bumi langit dan terislah ketibaan kelawan kembang suruh pulau siramu rau sandak dan manu-manu dan pun kakang pentus mariu wakdon liyo kejoko kembang suruh semuruh aku kakang anu roko aku bakal sumpah keras jauh yang pengarapan di kakang kau umpomu aku nanti tinggung kelawan bucalan sekian sampean dan kau umpomu aku rabi saurek sesandingan karo sampean ketua kupet jagat ku kakang anu roko sedih lo meneng.
dadi bojone. Kuwi bener Kakang. Mula saka kuwi sampean ora usah dadak nyawur perkara kulo Kakang kan kulo. Apa wis kok pikir ora kemasuk? Kalamu pikir tresno lan anurogo. Anurogo kae sapa? Padha-padha sesmo ana ing Gunung Bromo. Ora beda kaya aku. Nanging kalamu dukur. Kadek dayane dheweke ora bisa menang karo aku. Emang karo kowe. Piye Kakang? Kowe iki wong wedo. Sing ayu. Akeh perangane wong lanang. Sing duwe rasa tresno karo kowe. Nanging tak kira anu rogo kaya ora bisa ngayomi karo kowe. Nanging beda. Beda kalau kowe cedhak karo aku. Sopo wae sing arep cedhak karo kowe. Tak kira ora wani. Mergo apa? Wis weruh kadek dayane Andikan. Kakang Andikan, ngerti ora ya Kakang? Jeneng wong tresno kuwi dudu karo bondo lan kutho, uga ora karo kadek dayane kaya sing kok kandhake kaya ora karo. Wong tresno iki namung ati pawitane Kakang. Senajan Kakang ora kaya ngono, nanging aku tetep tresno. Nggih. Oh, piye Kakang? Bener omonganmu. Lha iso. Wong tresno ki pancatane ana loro. Adil lan suci. Adil ora kena dipeksa. Sucine tukul saka selo-selane ati. Bener. Nanging tak kira. Kalau mung pesa bungine ini cedhak karo aku. Saged jago karo aku. Ing bisuke. Kowe bisa tresno karo aku. Kepiye ora mung mati. Nanging kowe kudu watak tekanan Andikan. Senajan kau saben dina aku cedhak lawan sampean, siki wae aku ora jane rasa tresno lawan sampean. Apa aku kurang bagus? Apa aku kurang gagah? Kakang Andikan, pancen sampean iki bagus gagah mriksa. Ora ana kuwi babar pisan nanging wong siji kurang nekatan. Apa? Kurang ajar. Kurang ajar. Saben dina nek cedhak karo Roro Kembang Suri.
Kartoro Wirangkulan. Yo kuwi dusamu anuraku. Dadi kowe pengarane aku cegak kawan Kembang Sleri wong sopi get ati. Saya meneh ngerteni ana ing Gunung Bromo. Iya. Ora mung cukup kuwi. Sing dirasa tresno karo Roro Kembang Su. Dur sapa sing dirasa tresno? Aku ku dirasa tresno karo Roro Kembang Su. Kowe dirasa tresno kawan Kembang Su. Ora kleru. Tembungmu sah limah naing abang kowe. Selajan to aku kawan Kembang Sore kuwi mung pacar. Nanging sedhe sumpahku. Sopo sing bakal jamah kawan Kembang Sore. Nanti nembung tresno. Kuwi totoane kanthi sambare nyawa. Kembang Sore tak patok nganggo balung. Tak cacang anggota. Yen pancen kowe rasa seneng. Rebutan so tangane ya lho. Wangen tenan kowe anu. Mulo ganti iki. Ning kene ditentokno. Sopo sing unggul? Lan sopo sing bakal tumekane pati? Sing isih urip bakal ngene Roro Kembang Sore. Kowe wae. Ayo. Tenan wae. Hati-hati kakek Roro. Kekurangannya apa?
aji-aji marang usah kloron anakku kembang sore kae kanggo keluarga kena kanggo contoh he kok padha gejekan aduh-aduhe balung uleting kulit tenane ana apa selepet menika mboten kula nanging nang ngopo kira apa kene kok ya sing ngaten nggih kok ya sampeyan nate paran dhewe sok jeneng kemawon urip wonten ing Gunung Bromo mboten dipun keparengake gagah sampeyan Kresna ya ya nah menika terus ana anu kok menika Kresna karo Kembang Sore gawah koso wangsulipun Roro Kembang Sore gegara Kresna kali anu rogo kula lamung istirahaken dawa panjenengan kowe ora kena badhe kula pisahake saya mana yang akan boko boto namun rogo kemawon kalbet kulo kulo boto Kresna kali Roro Kembang Sore kowe ya Kresna Ya, ini barangnya nopo lo popo. Kakak nani, lo.
lagi ngontek ke. Lek sampean iki dodoke kembang sore kali. Kan. Ores. Saiki sampean dodoke kembang sore kali. Kok boten trip. Jos. Jos kok seneng atimu. Seneng atimu. Iku nareni kenceng. Nara kenceng aku wis ora. Wis rasa bingung. Apa iki? Paitan le, paitan lho lah. Pirang-pirang sasi kok sepeda motor ku kakek aneh wong. Samar pepareng sokmo nes nes masak solah bawane sinu moya winayu ingga san neng su pa ya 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 jang ana ana rupeng rasa
yogene kowe wani mlebu ning sakjroning sanggar pahujan. Malah kapur wani jugarake nggon kusmet. Wong nomor loro kenapa pun Haryo 6
didate ing opo Kraton Agung Majapahit iki. Pancen Sunan Prabu Kertarajasa Jayawardhana isih netepake Arya Nambi Pinaka Patih Hamangku Bumi, aku bakal balewo ning Majapahit. Lawe ojo ligeh jigang sila tumpang ojenak kapenak. Ayo iki lho ana biang lawi, aku kepengen nyoba sepiro kekuatan ana ing Kabupaten Tuban. Aku ora bocah cilik linggih jigang sio tumpang mong capur ancik ancik bang ini lian lawi, ayo tak ntarin coba ini lah no bra Thank you.
kain palang. Pun kakang pinopo kang surah ing negoro ning kabupaten Tuban. Lagi entuk kakang kumpulin yusmo kang gane tetandingan karo raja. Pun kakang bakal boleh ake kamuktin kue wong sakur lan putra esoman singkang sakne pun kakang Tuban, di palungguan, tadi pengayoman, pemalung, oh,